Kabar duka Raja Keraton Surakarta PB 13 wafat usia 77 tahun. Kereta jenazah dikeluarkan. Kelawan mekak hawa kang dur angkara, senajan setan gentayangan tansah gawe rupeda, hingga pupu sing jaman hametek ingsun nyirep geni wisa marga, maper hardaning panca saben ula sing netra, linambaran sih kawelasan ingkang paring kamulyan Sang Hyang Jati